Ya. Niki Kok anu Gubuk nggih, Mbak. Asmara. Kula nyuwun Mbak Tatin sing lajengaken diparingi langgame sing anu mawon. Pripun? Langgame nyidam sari mawon Weh. Jawa. Mboten jodoh, Pak. Jodoh mawon. Niki slendro Lah kalian. mboten napa-napa wong Weh. tiba-tiba. Umpama sliramu sekar. Niki nek nyidam sari menika pelok, Pak. Niku jenengan cuantene slendro Terus ngeten ajeng lho. didawake Niki napa? dawake gubuk asmara mawon Niku soalnya yes, monggo, niku monggo. nggih sing nyuwun kathah gubuk asmara. Nggih, monggo. Niki nggih kanca-kanca kersane Mbak Tatin didawake Iya. gubuk asmara. Gubuk Asmara buka bonang monggo Mbak Bolot. Kan olahraga ilat ki pemandune apa ora? Ngono. Biasane nek olahragane wong wedok ki ora ngono kuwi lho. Piye? Kepiye? Biasane Sampai ngerti aku. Ya biasane gur jepit, tahan. Jepit, Umpama piye? jepit. Wedhus. Wah, iki wis ra iso. Ya, mulane Nek wong piye? lanang wis ra iso. Delok, lho, anu pertanyaanku. Ngopo? Anu nggonamu abot apa piye kok dicekeli iki? Hei, ini ya. Aku diteni. Yo ngono. Tak enteni, Pak. Ning arep lawang ngono. Lah kok aku digusah. Ngerti mergo nggon aku kono ya ana tayub. Heeh. Mergo ya pedak taun kudu tayuban. Oh, ngono. Heeh. Ya. Ayo. Koncone karo Mas Widi ro Mbak Tatin. Ya. Teko to wonge. Teko. Alhamdulillah. Aku wis deg-degan mau, Nduk. Ya, pokoke ora nek kuwi tanggung jawab. Mergo kalorone kuwi ya uga dadi wingi kurban. Aja kesok kaya ngono kuwi, Nduk. Aja sok kaya ngono kuwi ya. Wong ya nek lagi kesandung, heeh. Ning alhamdulillah kabeh lancar. Pokoke sing baku ki malah didongake muga-muga sehat wal afiat. Iya ya, Mang. Heeh, ya wong piye-piyekno ya kae tetep bapa gurune awake dhewe sing ngekeki ngelmu karo awake dhewe ya kono. Iya ya, Mang. Lan uga Mas Widi ya wis tau ditenarke. Ya Mbak Tatin ya ditenarke. Iya ya, Mang. Ya, saiki kepiye? Kon jumeneng. Kon jumeneng. Kon jumeneng. Sapa? Widi sik. Apa arepan diserampatke? Coba yo. Mudah-mudahan sang
Wis ngombe kopi burung kowe. Kowe ben mak piar. Mas Agus. Budaya lho iki, Mas. Mas. Hop. Ngono lho. Ayo. Oh, sing demung. Mas. Hop. Hop. Sing demung. Jaglan larang lho iki, weh. Larang. Weh. Hop. Mas. Hop. Sone kon mateni. Sone pateni. Hop. Du. Dade tata. Bali aku. Aja kaya. Bali aku. Aja he. Ya wes. Stop kanca-kanca stop. Darani wedi kok aku ki. Kok rek Bali kowe? Ados kok ana sapa? Aja kok sing ngendang, aja kok sing ngrebab. Maju kok kene. Aku kok nantang kok sing rebab. Tetep ra maju. Aku iki kudu ana sing gandeng ya sing ngrebab. Oh iya. Heeh. Anggope ora. Ya. Alhamdulillah. Ya, alhamdulillah. Mbak syukurilah. Heeh. Wah, saiki rada sumringah nek saiki kowe. Sumringah wae. Ajak cetha. 500 ya. Edian we. Dan delok kahanan sing kaya ngene iki aku dadi marai semangat, Mas. Kok iso? Semangat le nggone berbudaya iki Iya, ngene iki bener. lho, Mas. Heeh. Aja kok paribasane kok yojo. Nah. Ngendi papan iki sing penting teko iki wis. Ayo. Awake dhewe nyenengke wong akeh. Kuwi barokahe akeh, Mas. Bener Mas kuwi. Mas Kiai. Kowe ngrungokke to Moyon? Aku ngrungokke Is Mas Kiai, Mbah. Mas Kiai Ki Wahyu Prasetyo. Heeh. Ah, iki lho. Isih Mbah. Isih Mbah. Oh, Mbah Danyang gitu dadi. Oh, ora kaya ngono kuwi. Mbah Wahyu alhamdulillah. Ya, alhamdulillah. Dalu sapunika Sowan. wonten ing Tanah Kakak menika. Tanah Kakak Tanah kakake piye? Lemah Bang. Oh, lemah bang. Lemah Bang iki nek lemah ki tanah, Bang kuwi kakak. Oh. Dadi iki sowan wonten ing Lemah Bang. Lemah Bang napa Lemah Abang? Lemah Bang nggih. Wah, berarti lemah sing gone dhuwit. Kene iki, Mas. Tapi piye? Oh, nek kadol Nyatane ngene saiki Mas Widi, nyatane Ngapa? yo iki iuran lho iki. Piye nanjake ning dorunan 200 kuwi? Ayo. Piye? Heeh. Warga masyarakat kene iki urunan 200, Mas. Ya. Ora kok bayaran 200 ki ora. Heeh. Kuwi gateke. Urunan 200 kanggo nyengkuyung gedheke rasa syukur marang Gusti Kang Maha Kuwasa nanggap Ki Wahyu Prastawa. Kanggo gedheke rasa syukur marang Gusti Kang Maha Kuwasa iki dianake lebar panen gitu, Pak. Bar panen terus urunan 200 kakane udakara 157 RT 04. Apal aku. Kok ngerti kowe? Takon. Oh. Heeh. Iya. Kene iki jen wah. Pak Dukuh. Ya. Alhamdulillah menika tanggal 1 Juni menika sampun purna nggih, Pak Dukuh nggih. Nggih. Terus dipun gantos kalian dipun ganti kalian Pak PJ Dukuh. Ah. Wah, Pak jan- sapa jenenge? Pak Sarimin. Pak Samidi. Oh, Pak Samidi. Wah, wis ngawur kowe. Oh. Sing ndi? Yayine sing ndi? Ing Ayo. ngagem batik wonten gambare Semar menika. Wah, bener. Heeh. Leres nggih, Pak nggih. Nggih. Wah, Pak Samidi menika jos Pak Mugi. Jas apa? Jos. Jos. Heeh. Jos, alhamdulillah masyarakate ya jos. Tumpuk undung. Wah, sing ngarep do ngadeg, sing mburi do nglungguh. Dadi
Lah kepiye kuwi kok Kewalik kewalik ya? ngawur. Do lungguh kabeh. Mau ki aku ning kene iki lho Mas. Ning endi? Ning transit iki ning omah iki ya to. Jenengan buat omong apa ya to? Heeh. Gek mau pasewakan iki, wah masyarakate do ngatekke. Mau ki lho ana sing Bagong kira-kira menang ora ya? Wah, kaki Petro kira-kira piye ya? Nah, ana sing nah, ngono iki bapake mau. Terus sing ndono iki awake dhewe iki manut kahanane negara sing diaturke Pak Lurah iki mau. Nah, leres. Nadyan to negara kayak gonjang-ganjing, ekonomi tidak baik, apa-apa mundak. Ning awake dhewe tetep apa? Tetep semangat ngedhekke rasa syukur marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Nyatane apa? Do urunan ya mangsane urunan. Heeh. Iki insyaallah bakal diganti rezekine karo Gusti Allah. Amin. Rezeki kang berkah barokah, Amin. warga masyarakate guyub rukun, pun paringi kabagas kewarasan, dadi bumi lemah bang ingkang teguh kokoh rahayu slamet. Amin. Mula bar saka kene iki, insyaallah kulon kali ya bakale wayangan. Wayangan. Kulon kalen dadi. Kulon kalen Endi mau kulon desane kali. ngendi nek reti? Lho, Ayo. ya PJ Pak Duko. Pak Duko sapa mau? PJ-ne? Sarimen. Pak Mukidi. Ngawur Pak Sam. Pak Samidi. Pak Sam. Nah, aku ki kelinganku sing ning nggon Woko Channel ki lho. Mukidi pluntrung. Jas pokok tepuk tangan kagem warga masyarakat Lemah Bang mriki. Wah, warga masyarakate jos. Wah, sesuk nganu benjang niki insyaallah badhe pelantikan dukuh baru. Nah. Wah, dukuh ki ya dukuh duwe kudu, dukuh duwe kudu, kuh kuwi sing kukuh nggone ngayomi warga masyarakate. Ya. Dukuh anyar ya to, ekonomine saya sempulur, pembangunane rata, kesehatan masyarakat ya dipikirke. Wah, Iya. cerdas kowe saiki. Pembangunane jan elok. Weh, Aku mabang iki diblusuk-blusuke lewat dalan kono kae sing munggah mudhun munggah. Lah iki tenan apa ora tekan tanah bang ngono. Ndine lemah bang ngono aku. Heeh. Tujune ning kene duwe sedulur Bu Sumi-sumi pancen ayu. Bu Sumi kalian Pak Cahyo menika salah satu warga masyarakat wonten ing Lemah Bang kalian Mas Yanto Supra menika alhamdulillah. Wah, dadi Oh iya, Yanto Supra bener Ayo, kowe. Yanto ki pite Supra. Kon go metik ki ra iso lho kowe. Wah, iya nek nggo metik meneh. Yo, ayo masuk ngono areng ngegas nek metik lho biasa langsung digas. Nek Yanto ki ora ngegas ngene. Nah, ngene bisa Yanto ki. Mula kok ora iso nganggo metik, ning tujune alhamdulillah budaya tetep dilestarekke, Amin. agama ya tetep diudi Wah, wonten iya. mriki. Pancen nek kene iki seiring sejalan. Nah, jos kene iki jen mas-mas, aku teko kene iki panitian langsung metuke. Ya. Mas Gareng katuran dahar banget cikat cakut terengginas terampile iki lho. Urung tak pangane wis dijupuk piringe dadi. Saking cikate ya. Saking cikat terengginas terampile warga masyarakat panitian ya jos. Ayo mergane kowe jikuk ya ora kok pangan-pangan kok yo. Iki Yo. mesti ra doyan iki. mesti Yo ra sekarang doyan. yo ngobrol kalian Pak Lurah menika Pak Lurah. Nah, Pak Lurah. Bagus ya Pak Lurah ya. Bagus Pak Lurah. Pak Lurah sapa ayo? Yo Pak Lurah angger mantuk ngono berarti Pak Lurah. Ayo. Ngene. Namine sapa? Ingkang agem badhe coklat menika Pak Lurah menika. Ayo. Pak Aris Purwanto menika. Apa Pak tekan Lurah. sumi? Lurah ki lurus dan terarah. Iki lho Pak Lurah ki pembangunan rata. Ora beda-bedake cilik gedhe tuwa enom tetep direngkuh bareng-bareng. Ora bedake derajat. Ora pangkat. bedake derajat pangkat. Tur iki mau isuk mau wis dianake rasulan utawa apa Mas? Pak Lurah ki ora bedake wiyaga karo bintang tamu, wae dipukul rata. Nganu Mas. Dina iki aku sengit banget karo sing gemung loro karo sing ngenong kae dadi aku dipethuke dirangkul lah. Angger dirangkul terus bintang tamu idolaku ngono iki jan. Aduh. Le nasibe padha wae kaya. Ya jare kowe ngejak kanca. Karo Mbak Tatin. Mula iki ya mau wis dianake tayub to.
tayub kuwi ditata murih ben padha guyub. Gaman sing paling ampuh ya kuwi guyub rukune warga masyarakat wonten ing Lemah Bang mriki. Tepuk tangan. Kejaba rasulan iki Mas. Ha. Iki alhamdulillah nganu Lemah Bang kene meresmikan salah satu apa carane iki monumen. Apa kuwi? Lah iki wit kayu menika alhamdulillah diresmekke kali. Wah, alah, wit cengkeh kuwi. Wit cengkeh Mbak Tatin rujak jeruk, monggo. Nggih, sugeng dalu Mbak Limbuk, Mbak Canggih. Nggih, sugeng dalu Mbak Tati. Siap. Pak Poleng piye badi ora? Kok kowe mune kok kaya ngono to, Tin? Wingi kan bar ewuh ngono lho. Ha iya, barewo. Nggih menika nderek sowan wonten Lemah Bang. Nggih. Mbak Limbuk, Mbak Canggih. Nggih jenengan kok ireng-ireng katon bagus. Iki kandhane aku kan ben bagus kok. Ora biasane ya klawu. Asem. Kurang ajar. Saiki nganggo ireng ketok kuning, ketok bagus ngono. Pancen kan biyen kok aku
bagus iki. Apa ora ya? Wani ngomong kaya ngono ki mergo bojone iki ra melu. Ora ning ngomong. Ora melu ta? Ra Nek melu ngapa? Nek melu padha kaya nggawa parut. Wis ra wani ngopo-ngopo ndalang ya wis ndalang. Koko Prabu. Ye. Wah. Ora Dalang wani ya. mengo-mengo. Ora wani mengo-mengo. Nglirik sinen ku ora wani. Nek Mbah Poleng mung karang ana okta iki tadi. Ya. Ning klirak-klirik. Ngomong iki kuwaske kok. Ayo piye ta? Ayo. Ayo. Nggih menika nderek suwan wonten mriki, nderek ndedonga kagem masyarakat sedayanipun. Mugi tansah pinaringan sehat nggih. Lancar rezekine. Rezeki ingkang berkah lan kathah. Amin. Mugi tansah guyub rukun, ayem tata titi tentrem gemah ripah loh dinyaul. Loh lah. Loh nyami. Lah jinawi. Nah, ngono lho. Mbok olahraga. Apa? Piye le olahraga? Wah. Jan. Sesuk mbak aku Jan. diwarai piye Wah, carane? tenang bae, sok be aku. Olah Ayo. olahraga kok ilat. Olahraga iki badan. Dua, Ora, tiga. ora, Dan olahraga ilat ki pemandune apa ora? Lele ngono. Biasane nek olahragane wong wedok ki ora ngono kuwi lho. Piye? Kepiye? Biasane Sampai ruti aku. Ya biasane gur jepit tahan. Jepit. Iki olahragane ngono kuwi. Piye ta? Coba dicontoh nih kepiye? Kowe sing praktekke aku sing Ayo muni piye? ya jepit tahan. Ngono kuwi Oh, lho. ngono ya. Kuwi maksudnya saya dijepit iki apa? Ya umama piye? Jepit. Wedhus. Wah, ya wis ra Ya iso. mulane Nek wong lanang wis ra iso. Nek gek wae dijepit wong matus. Saya Pak Pardimen. Iki sing mulang karawitan wong wedok-wedok. Aja mbok diwarai kaya ngono kuwi. Engko mangsa latihan karawitan, ibu-ibu niki gandeng karawitan menika wong garape talu kala tidak. Niki lah ekstra gitu. Monggo senam rumien mau dikit buka. Apa Mosok sename ngono. Ya ora lah. Maji loko. Niki sing ajeng anu napa? Sing ajeng kondur keren-keren nggih kula terke. Angger kok methuk sinden ki wah semangate ra jamak-jamak Mas. Nganti lesean kaya ngene iki gelas tiru ting. Iki kapan kuwi? Wah gek dhisik kae ning ngendi? Banyure. Banyu urip kowe wah. Nganti kleru barang. Oh, cetha sing wayangan gone kono kuwi kok ya meso ngleru-ngleru. Ayo. Jarak iki paling. Jarak. Dongake wis ya. Wis dongake. Ngono iki masyarakat luar biasa sami lenggah sedaya wonten mrika. Mrika nggih sami lenggah iki ana sing dhuwur barang iki tikete sing paling larang dhuwur dhewe iki paling. Wah, iki ngati-ati lho, Pak. Awas nek selak nguyuh mundur sike. Engko selak nguyuh, Mak. Seturu nah mesake sing ning isore. Darane udan ya. Apa meneh kuwi cerak apa jenenge? Apa? Wit gedang. Gedang. Ayo Awas kuwi lho. Telone mbok menawa sing duwe pekarangan telone ilang ya kuwi sing mung nonton kuwi berarti. ora kok wis. Ora ya. dibedoli. Iki jos nganti do nonton tirik-tirik tekan dhuwur kaya ngene Ya iki. kaya. Soale kan kene wis oke sing sami lenggang. Lebah. Iki sing nang dhuwur ya kelamet-kelamet karo sing nang ngisor. Dadi men aja kualat. Nek kualat kaya jambu meting kowe ya. Lah ngopo? Sirahe nang ngisor ngono piye? Sirahe sapa sing nang ngisor? Ayo. Ayo. Wis. Mas Agus iki jan. Wis. Agus ya. Aku muni kok nek kualat kaya jambu meting kok sirahe ndak nang ngisor. Mas Agus, acan sirahe nang ngisor ngono. Ayo nek madhep dhuwur rai. Agus iki jane. Jorok. Jorok ngerti ora? Aku ya nguyuh ning kene Mas mau. Kulon mriko nggih Pak nggih. Kulon mriko niki kidul nggih. Barang aku nguyuh madhep kulon, batinu, Mas, nek nguyuh ki ora kena madhep kulon. Wah, tenane. Kualat iki kiblat. Ora kena madhep kulon iki mau panitiane sing godhok wedang ki mau. Lah terus piye iki ngono? Oh, tenang Mas, aku ora marep kulon tak encengke ngiwa ngono. Apa Mas, sih diancangke?
Yo terminal iki lho Mas. Sirah mau ta? Heeh. Hah? Sirahe mau iki lho. Kowe mau pipis ta? Heeh. Aku mau ki dilalae lewat ta. Heeh. Kok lawange buka sithik ngono ta? Kaya nglirik kowe ya. Aku ra yo buka sithik sapa to iki sing nguyuh ya aku ngono to. Terus tak delok, lho, anu pertanyaanku. Ngopo? Anu nggonamu abot apa piye kok dicekel iki? Hei. Aku takon, nek pipis mau lho, nggonamu abot apa piye kok dadak tok cekeli? Ora perkara kok abot ki ora. Lah, Ning nek ra Regane- tak cekel iki mbok ya. Lah kene aku, lah kene. Lah kowe mah sembrono karo aku. ngapa? Nadan to aku isih cilik ning lho. Mau nih, aja lunga sike, kene sike ngono. Barang tak tunggune kok mau digusah mau aku. Piye kowe? Ngono. Sembrono kowe. Kae iki ora ya. Ora gusah. Kae iki Ora wae lah, mau lak kowe ngintip aku to. Lah mau ngintip aku Mas, Heeh. ngintip aku. Ngopo dicekeli? Bareng aku metu. Engko sike, aja metu. aku dinteni ya. Aku diteni. Iya ngono. Tak enteni, Pak. Ning arep lawang ngono. Lah kok aku digusah. Aku jane iki ora gusah. Lah ngapa? Aku nyelok siwa. Barang ngono kok genti sindan sing jenenge Siti. Ngapa? Iki mlebu ngono. Mas, aku ya tunggonono. Tak tungguni. Kepiye Peh, iki? suarane wah, Kepiye? kaya wong nyelep keramik. Waing. Masa Awe, nek karo sindan-sindane tak tunggoni Mas. Angger kok kon ngeter nguyuh ngono wis tak terke nguyuh. berarti anu ya. Ning karang sindan iki suarane beda karo liyane. Iki mah waing. Berarti beda-beda ya. Beda-beda. Barang busumi mah wah. Ayo. Ngapa? Eh, Busumi piye? Barang busumi kok. Ngopo to? Wah, nguyuhi cibuk aja ora. Ya. Mas Widi. Mboten busumi. Busumi menika sinden lemah bang. Ah, iki busumi pepundian kene lho. Pepundian kene. Derek langkung karo busumi. Mas Widi. Nun. Menika ugi dirawuhi Pak Marsudi, Nggih. Pak Lurah dari Kelurahan Muntruk. Wah, muntuk. Aku setane ngono lho ya. Wes bolak-balik. Muntuk jos wayangan. Iki kok ora wayangan to, Pak. Sesuk urung-urung. Lho, aku kok ora kitut. Wah, iki mesti wis lunas iki nek aku ora. Heeh. Ya, Hmm. iki uga Pak wonten pamundutan lagu. pamundut saking sik Mas. Tak Nggih. wacake. Ya. Apa? Iki ya eneng kok kene iki. Pamundut Nggih. lagu to. Iki seratan iki diwaca. Nah. Wis iki ana Sekone Pak Mukiran. Oh, anu teman. saking Mbah Mukiran Heeh. sing godhog wedang. Wah, Oh. kalih Mbah Mukimin. Oh, Mbah Mukimin. Wah, Mbah Mukimin ki angger nyuwara jan Masreng. Serune ra jamak-jamak nek Mbah sapa sing nyuwun lagu iki? Mukiran. Nek Mbah Mukiran dah. Nganu ya Mas Gareng. Ben go tambah kesel ya Mas Gareng. Nggih iki kok mah kaya minak jinggo ta iki. Diwaca iki. Yen yo nyuwune caping gunung kalian Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Nah, iki uga wonten sing nyuwun fragmen Suminten Edian. Wah, Saka Pak Sakir. nggih. Ya, ana ditik iki. Iki tak waca ya Mas. Nggih. Kula katur Mbak Limbuk, kula panitia Merti Dusun Lemah Bang. Pak Wagino sak rencang badhe minggah panggung diwakili Bapak Suhardi. Badhe minggah panggung diwakili Bapak Suhardi. Katur dumateng Bapak Suhardi wedal sasana kasumangkaaken. Ya, yo. Tuduk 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 tuduk. Tak kira Ibu Sumi sebulane wedokan ngendi iki kok nyinden. Wong salah kedaden jebul.
Sugeng dalu Nggih. Mbak Limbu, Nggih, Mbak. Mbak Cangi, nggih. Menika wau Pak Panitia Pak Wagino lho kok dadi kula sing mewakili menika. Wah. Nggih, Pak. Nggih. Menika wau badhe nggih nepangaken kula Mas Widi nggih. Lho jenengan pesanes kula sing Mas Widi. Nggih. Kok jenengan Oh, badhe nggih, nepangaken nggih. kula Nggih. Mas Widi. Oh nggih nggih, kula Pak Hardi. Nggih, Pak Ardi, nggih. Sehat-sehat. Nepangaken Mbak Tatin. Nggih, Pak. Nggih, matur nuwun nggih. Nyuwun pangapunten menika gandeng panitia niku nodong kula Kamera, supaya kamera, munggah. kamera. Oh, nggih, Ah. supados minggah panggung nggih. Menika matur Kersanipun nuwun. pripun, Pak? Menika wau saking panitia menika kula supados minggah panggung. Nyekar. Nggih, nyekar mboten ana. Sip. Nyawer Nyawer, gampang nyawer. nggih Sip. mesti tak sawer niki. Ya. Kula Niki- isin nek ora nyawer. Nggih. Bar panen napa niki, Pak? Nun Nembe panen napa niki? pari. Pari. Ha nggih, pari. Niki panen pari, mila kula matur to. Pari sing ning Lemabang iki nek kuning, Nggih. katon nen dipresani katon kuning kumaringking. Lah, niki Nggih, kuning niki. nggih. Sip. Pindhane kaya alun ning samudra, Pangaksami. samudra buga dadi kaya Samudra dene buga. segara pangan ngaten. Segara pangan. Niki wau kula kira maturan jenengan, jenengan Nggih. ora ngendika. Niku kalih dijak omong to, Pak, niku mesake Nggih, jenengan. monggo, Mbak Tatin. Oh, ketoke senenge karo kono. Mboten, kula kalih Mbak Tatin mawon. Nggih, Niki rapati penting niki. Oh, jenengan Dewi, Dewi apa? Bogo. Ha nggih, Nah. ha nggih. Dewi Sri Sri, ya niku saking Tegal Kepanasan diboyong. diboyong wonten gedhong peteng. Nggih. Nah, menika dados wonten gedhongipun ibu-ibu. Menika Wih. ingkang wajib ngelola hasil petani. lagune napa, Pak, niki lagune? Nggih, mengke riyen niki ajeng ngomong niki wau tayub diperdekke. Ditata murih buyub niku warga Mabang. Hmm. Nek jenengan kok Mbak Tatin Titon niku napa artine, Mbak? Tatin titot niku artine tatin gede. Oh, nggih matur nuwun. Nek kula mboten. Napa? Tatin. Ta niku tangguh, tanggon, tanggung jawab. Oh, terus Tin, tin? tin titisane Bu Sri Lungit. Nggih mboten? Oh, nggih, leres. Nggih, menika, Mbak. Ti, Titot titot, tambah indah yang ditonton. Nah, niku. tote? Lah nggih, tonton niku wau. Oh, tonton. Nggih. Hmm. Ajene nek dipresani para penonton, wah rumaos indah banget, Mbak, karena panjenengan setunggiling bintang tamu sing luar biasa. Nah, wis. Menika. Oh, indah kok ya dimatke gareng terus. Aku dipungkuri Nggih. terus nggih. Lestari Handayani, Lestari Langgeng Handayani Migunani jenengan. Amin. Iki luar biasa. Nggih, amin. Lestari Gunung Kidul dadi. Niki ajeng derek nyekar, Mbak. Nggih, Menapa, nyekar napa, Pak? Kula tak nyekar Sinom Grandel. Gandrung iki. Nggih. Ning suarane nggih gandeng kula pun swara tuwa nyuwun pangapunten kula tak maca ya, Mbak. Nggih, mboten napa-napa, Pak. Wong kula niku dadi penyanyi dadine mengke riyen to, Mas. Yo, Sabar ya, sabar. Nananano. Nggih. Nyuwun dindingane, Mas. Nano Gendro nano. mawon, nggih. Nano nano. Nggih, matur nuwun, Mas. Nggih. Memanisi kang jiwa pun pas dereng Pun, dindingane pun, pas. Pun, pas. agawe ruciting enggalih oh nggih rara apa kang si nadya
upama munduta rerupmi taratamtu tak ruti nyibarat wong numpak prau Ya. lumampah tanpa Kok kireng? Totke Tak jajal. tutke, tak tutke mbok menawa kok waing. ing madyaning jolo temagunjing anggen johong neng pagu Mas Widi, Mas Widi. Nun. Niki seratan saking WA. Sugeng dalu Pak Dalang nyuwun lagu Gubuk Asmara saking Katib Seropan 1 ngapunten Pak. Ya lek pardimen rada Nggih. lemes kuwi. ya Niki kok anu Gubuk nggih Mbak, Asmara. kula nyuwun Mbak Datin sing lajengaken diparingi langgame sing anu mawon. Pripun? Langgame nyidam sari mawon Weh. jawae. Mboten jodoh, Pak. Judu mawon. Niki slendro Ya kalian. mboten napa-napa wong tiba-tiba. Umpama sliramu sekar. Niki Ya. nek nyidam sari menika pelok, Pak. Niku jenengan cuantene slendro Terus ngeten lho. sajeng didhawuhake. Niki dawuhake gubuk asmara mawon Niku soalnya Nggih, pas, monggo. niku nggih sing nyuwun Nggih. kathah gubuk Nggih, asmara. nggih, monggo. Niki nggih kanca-kanca kersane Mbak Datin didhawuhake Iya. Gubuk Asmara. Gubuk Asmara buka bonang monggo Mbak Bolot. Ayo yo. Sekaranom iki lho, Cok. Tang tang dulu tang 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 delang tong Yo. tung tung.
nuwun nggih Mbak Tati. Nggih, sami-sami, Nggih, Pak. Nuwun, Mbak Limbu. Nggih, nggih, Pak. Nggih. Matur sembah Nuwun nuwun. pangapunten menawi wonten nepatipun. Nggih. Nah, matur sembah nuwun. Mbak Tatin, Nggih. Bu, sampean. Matur sembah nuwun, Pak. Ya. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Pak. Matur sembah Nggih. nuwun. Nggih. Ya, Nah. wau uga ana sing nyuwun apa jenenge? Apa, Mas? Capek gunung. to? Capek gunung. Gunung. Pinangkani. Ayo. Ya. Sisi dene sing medhunno sisan adek kene iki. Ayo. Wong sida kok wis nyik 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 nyik. Weh. Yo Iya, sini. nek diampet yo Mas. dadi penyakit. Sepoti, Mas. Ya. Panas mlaku orang gowokan. Sandale diseret dramaane mlaku. Surabaya geger wong sining Madiun Madiun Jakarta Sekali rokat tetep merdeka. Lesu. ono sinden ngopo Aku malah wis ngomong. Ngop. Aku arek nguyu aja tok ruwi. ayo ayo barang aku menangi nek aku ora menangi ora tak ruwi Mah wis dikode. Karo krungu ya. karo krungu aku arepe nguyuh aja mbok diruwi apa kowe wis ngomong dhewe ya Yo kan kerja sama. Mas Widi. kono Ngapa? teko. Iki. Ya, diwaca. Mas Eko Banyurip lah. Wah. Rawi, Mas matur Eko nuwun. Banyurip rawuh Mas Heeh. pundi Wae delik kok. weh Mas Eko matur suwun berkah sampun nyawer 300.000 Matur sembah nuwun. nah 200 Kuwi Jaluk berkat lagu aku apa? Diwaca, nguyu diwaca. kuwi. nyuwun lagu Caping Gunung Oh. wah Nggih, pas niku sampe Iki gunung. barangnya dianu iki. wah sip nggih. Fragmen Suminten Edan Bang Saka sapa? Sakir, Bang Sakir. Pira? Pira? 100. Nek 100 iki ora nganti edan kuwi. Gejala ya, Mbak ya. Lagi Ya, lagi lagi. rada-rada. Ya dilumpuke. Sapa? Heeh, iki lan ugi Kene. Mas Aris Tenda saka Ceme Sugeng Dalu bucange request lagu Kusumanding. Lagu menika kagem Yoga Skaranom sedaya mawon matur sembah nuwun. Lagune Sumanding ora Nah, iki nganggo. tulisane Kusumanding. Kusumanding apa kusumanding? Sumanding gitu iki. Apa sumanding? Ya engko nek kira-kira ora digarap ganti liyane sing gayeng. Nggih. Wah. Ya. Repot-repot kayak dana barang. Kucel anu request mau. Request apa? Kesayangan jare. Eneng sawere ra, Jal? Kene. Yo bingung. Caping Gunung. Capek gunung Nggih. jegleke. Niki mau nggih saking Pak Kapolsek niku ali-ali. Nah, Wah. Pak Yuwono. Nggih. Yo. Pak, halo. Pak, halo. Halo ning urung nyawer. Wah, ulo. Aja nyepelek karo Pak Kapolsek. Lah, kok- budaya. Lah aku mau iki lagi arep metu iki langsung, "Heh. Aku njaluk ali-ali." Yo aku yang Iki mau karo sing gendong transel gitu mau. sing kono lho lagi dahar Ayo. mau. Yo. Capek gunung. Sapa Nggih. sih? Ya, Manut. turut ki kok. Manut Pak Dalang saka sapa Saka sih? kene, saka Oh, Siti. Mbak Siti. Mbak Panyunan saking Mas Eko Banyurip. kali Pak Mukiran. Nah. Yo. Sesuk nang iki anu sinau senam jepit tahan ben iso jepit le. Aku nek jepite iso, nek tahane ra iso, Mbak. Yo kan kudu latihan meneh to. Piye to Pak Pardimen ki kok level? Anu. Barang Pak Padimen ki le namatke Siti to. Pak nek jepite ki aku isone tahane ra iso lek mati kok. Kowe ngerti yo kowe berteman ning Facebook ora karo Pak Pardimen. Wah, live TikTok barang saiki nggo kacamata kaya nom-nomo. Kenek posting story kates we rumah aku. Kates ning kok udu kates. Aja kok meni kates-kates, mbok untuk mbok nomo. Katesmu kuwi. Ayo, Yuk. Nano jegleke, yuk. jembeng Mas.
Jembreng. Jegleng. Oh, ya. Kupinge lho. Witin dikorok witin. Jaluk kon ngoroki linggis piye? Nek sing ngorok kowe ra apa-apa. Aku iki panggah klos. Kowe tak korok gelem. Kemarik ya. Pak Bolot rasa usul ya. Weh, pejuang iki wingi. Iki sida ora iki. Ya ndang muni. Ya, saben bengi ya. Saben bengi. Kok gusah manuk to, Pak? Manuke gareng. Nyawa. Oh, Weh. sak gusah manuk wae wis dikangono wit. Loro atiku, Mas. Eh. Loro atiku. Ati iki nang dhuwur kok ati nang isor ki ati apa? Ati manuk. Manuk gur cilik ki kok le. Loh. Cilik sing penting atos. Lah ngapa? Apa kuwi? Bangane kok gedhe kok empuk ae. Cepitahan. Ya, Oh, ya. Kok saru terus to. ora apa-apa. Ya. Ya. What? Yap. Nah, pisan kan. Iso ora. What yet? What? Ketoke wis caket ning ora. Wis cilik ra iso pas. Jan. Gur kaya nggembel. Abang kowe obah terus ya. Aku urung apa-apa sing lagi obah Siti kok aku. Ngene wae aku ya meneng lho, Mbak. Urung Ya. nek Meneng Apa? ora. Apa? Ora. Mbok menawa what yet? What? What yet? What? Kok kamu pegang-pegang ya? Kok berani pegang-pegang? Kita kan bestie. Eleng bojone. Pirang sasi? Sopo kae? Bapake lho. Ngapati wong Bali denger-denger aku dikata. Ndi ngono iki terus Bali ya denger. Dandi. Ya, Tatin. aku Ya iki mesti nek iki iki mesti Oh. mak cueng ngono. Dadi ora nek karo jajal ketokno kadigdayanmu. Yen memajang Sekarang nom lho iki lho. hamang karo janar kuning. Ya, What? telek buka. Aku yo What yet? What? Suarane Pak Tebuk. obah wae ora lho aku ki. Piye jane iso ora kono ra iso kene ra iso guang wae. Nek guang terus aku ora duwe lho. fungsi ora jane iki. Lara gula. Sapa masih meni lara gula? Simbah lho simbah. Mesti wis ngomong karo bojone mesti aku asline iki lara gula. Kok ngeloke koncone. Paling go watuk we ucul kok. Apa ta? Kowe nyandakke apa? Untu pasangan ae lho nek Aje. Ya. Kanca-kanca sekaranom nun sewu nggih. Kembang gawe watan gunung tak dah jreng oke. Tolong 100 kok 100. Siap. Tak dah tak jreng. Ngono lho, kompak sekaranom. Saradan piye? Ya. Kuno
Wah, mbok menawa depan. Nah. Ora. Ikon sarane. Aku mbok disin-isin ora nyandak Pak. Sawae ngeruwi wong. Aku lho wis ngombe jamu sore ngat. Apa kuwi? Sore diombe menginjengat. Ligat. Oh ya. Tak gede mbok sing kompak to padake dagelane embeh-embeh. Aku ya Kene gur iki. manut suaramu jare kan tak gendang tung jleng. Ayo wis muni kok. Yo Matek, gua makane iki tutuk bareng. Oh. Yo tak udah, ayo. Tutuk bareng lho. Yuk. Wah. Maling, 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 maling. Nesu, meng ngono nesu. Maling, maling. Garapan Ah, iki. Ngapa ta? Aja guyu ta, aja guyu. Aja guyu. Kowe ngerti ora aku nangis. Iki sikile kepidak iki lho aku. Oh ya kepidak dhewe kok ya nangis. Tutuk ya ora kok tutuk bar. Masa. Tutuk siji-siji. Oh, siji-siji. Jan, masalah. Ayo, Bo. Kaya Pardi. What? Yot, what? Mah kaya gamelan sekaten ngerti. Ya Allah, nganu. Tak contoni, contoni. Tak kedhe ndang, tak ndang, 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 duduke diangkat. Set, ngono lho. Duduke diangkat, set, duduke diangkat, set. Kamplengke ndak sing kancane peng. Ora entuk nesu, ngono kok nesu lho. Wong ijik 6 kok nesonan. Ya Wis ngono. 350 nesu. Meso 350 kuwi mundak 50. Mat-matan Mas, mat-matan. Ha iki wis mat-matan kabeh ket tau yo melek. Lho Mas, Mate iki. sekarang nompi kudune sing mat-matan. Karawi. Sabar ya Pak Agus ya. Kowe ngene sing rebak kowe. Aku kira ngecek kowe nek kowe ngrumangsa. Hooh ngono kira. Aku kira ngecek mat-matan ya kanca-kanca ya. Tak kedhe Liyane Agus. Liyane Agus wis. Mbok dari ngecek. Ayo, Bo. Tak kedhe mat-matan sing alon-alon. What? Wow. Yo. Oh, mat-matan soal. Sing demong malah arek gelut kayak lho. Mat-matan wisen. Ora kok mat-matan kaya ngono Gusti Allah ya Allah. Nesu. Apa kok kleru? Wis ngono. Tabuhi kono, ora ya kono. Kowe iki ngomongi kanca-kancane kaya kowe iki iso-iso nabuh. Ngono ya, Bo. Tak kedhe tak ndang. Drang. Lho karo Agus kon sangu wiyaga. Yo nek ben kompak ki nggo wiyaga saka Wonosobo kono, gowo rene. Lah terus iki kok dong apa? Ana dagelan kon tebok. Mrene arepe golek kok kon manggon go yoga. Ya ben kompak. Main kompak kok. Ayo sing padha sempak. Sempak piye? Semangat dan kompak. Sempak. Sempak teles. Apa Apa? kuwi? Semangat kompak anti males. Sempak bolong. Nggo namu kuwi. Umume nek kabeh kathok iki ya bolong, nek ra bolong ora iso dileboni tok petok. Bolong apa nggo namu kaya jaring ngono. Jareng nggo ngrukupi raimu kuwi. Iya sayang, jangan begitu sayang. Sayangku ini juga sayangku. Milih salah siji. Arep sik tua apa sik enom? Nah, Wah, Sik gede apa sik cilik? wah iki ngene iki manut kahanan. Nek ning Yojo nggawane sing cilik, ning Wonosobo nggawane sing gedhi. Mergane Wonosobo nggon adem sih. Terus? Nek sing ming cilik ya wah sip. Piye? Yo ndang yo. cekak aku ben. Oh. yo pacitan yo.
Pacitan trang dung dung jreng terus doloting Oh, tang tung tung ngono jreng. paci ora ngono so pacitan trang dung dung jreng terus doloting Berarti doloting doloting. sing apik Ayo. iki ki palaran Oh. pacitan trang dung dung jreng doloting nah ya ayo Yuk. di Yuk. Pacitan. Yuk. Sarimen pergi ke pasar, yo. Maya, malah kaya ledek munyuk sing nggawa anu kalau sing nggawa apa jenenge payungnya lho persis banget lho kuwi. ya Allah bot-bote wong luru duit ngene iki ya Allah wis ayo iki sing pakem sekarang Ya. nom Pacitan yuk. Nanan so, yuk. Hei! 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 Piye karepmu kon piye? Neng no ning. Lah kok ket mau mah tak enteni ora ngene iki. Urung karep kok ya. Ijik pengen nabuhi ya. Yuk, Latin. Panas udan. Panas udan. Panas udan. Aleng-aleng. Masa seru-seru. Eko. Kempit mengko. Wah. Sopo-sopo ada dikempit. Melangi. Wah. Guna. Yo, kanca-kanca. Misowa capek gunung. Yuk. Piye pengen apa piye tak kempit nah. Dalange wis tau tak kempit dadi tape wi. Heeh, Mas. Hah? Heeh, Mas. Lali aku. Nat. Lali ra bayar. Ora mangkat. Nadyan wadon sarata. Para suling Komandang suarane senang kali kekulane aja lali agamane sarta budayane bablas ke Mas
Heo ah. Sampun dipinangkani. Capek Oh. gunung. Menika manusia sedok Iya kok sendiri. sendiri. Oh repot. Terima kasih. Ya awau wonten panuwunan napa wau. Ali-ali. Ali-ali. Terus apa? Wis. Oh, Iya. wis. Langsung deh ali-ali. Nano nano neno nano. Ya. Dikancani, Mas. Kancani karo Mbak Oriza. Oke. Yuk. Yo. Ayo dibukani Mbak Tatin. Agem. Langsung toh. Ya, Langsung. Ngagem ali-aliku pamrih aja lali marang aku nadyan Oh, Pak Yuwono maju, mboten melu besuke ngelingono lelapetku
Yuk. Menika Pak Sosial nyuwun lagu ninggal katresnan dipun gedrukaken. Siap, Nggih siap. sampun nyawer 200.000. Matur suwun berkah. Matur nuwun nggih Pak nggih. Nggih. Pilihan kumripah biru pamrih Danduke alus iki. Kalau dukuh niku. Ternyata ya penak ya Mbak, li-ali. Enak. Penak. Pak Duko anem mau nyuwun apa? Niki kuwi suminten nganti edan ditambahi. Lah iki lho. Tambah piro wi? Waduh. Sik iki tambahi 200. Wah. 100. Kira-kira wis edan urung Mbak tambah 200 kuwi. Oh, urung wong tambane edan ki paling ora 1 juta ya. Wow. Lah obate iki larang nek wis edan ki larang. Oh, larang. Ngono lho obate. Ya sapa sing arep nambahi nganti edan. Ben nunggu-nunggu nunggu ya Mbak. Nah aku gampang kok le nambani. Apa diselentik ya? Mari. Tir oh mari ora. Yuk.